ditebangaken dening Delendem Official ugi Arwa Project Musik Production. Sumangga hampir sani kebiar seni banteng kreasi kang pinaringan asma Maheso Suro Bima Sakti Gesang pasukan geleng-geleng original tuwijil saking tlatah ngingit tumpang Malang kasengkuyung dening Mas Alek kalian Mas Kiwil. Sumangga ambir sani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu rahayu kalis lir ing sabikala. Pamit mulih
dipun tebangaken dening Delendem Official ugi Arwa Project Musik Production. Sumangga hampir sani kebiar seni banteng kreasi kang pinaringan asma Maheso Suro Bima Sakti Gesang pasukan geleng-geleng original pemijil saking tlatah Mingit Tumpang Malang kasengkuyung dening Mas Alek kalian Mas Kiwil. Sumangga amir sani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambikala